Dari kota matur suwun Bapak Solikin, matur suwun Kang Darmo. Pak Solikin, Bapak Dana. Nggih, nggih, nggih. Ayo. Matur suwun Bapak Solikin dan matur suwun Kang Mas Harto. Yo, persahabatan Jawa dari kota Branyare. Wis padha lagune iki. Kaya pate. Padha gedine jago gede. Yo, jago ganas iki. Ayo. Ya. Ora iki. Padha rotane iki. Padha. Obote nom-noman iki. Yo. Ora kena wong tak ayo. Iki matur suwun rawuhipun kepada Bapak Sutikno dari pimpinan selaku pimpinan pasukan tiban dari Blitar Barat. Lagi matur suwun Bapak Sutikno rawuhipun sak Madyabala. Ayo. Yo. Aku bocah gunung. Padha rasane. Bangetku nongko ora usah dadak nganggo bingung yen to pancen tresno aku. Weh, padha rasane. Oh, bawon. Bawon. Dadi Bawon. lakon ninggalke sliramu. Matur suwun. Jago gede. Ora Ada sekali lagi yang dari kota Trenggalek mohon didahulukan Mbak Maju, Kang Mas Ubi. Iki sing wonge dhewe ngenteni minggu apa setu ning gandong ae. Trenggalek. Aja kati gawe gawe delok pamujiku. Ono Mas. Beno ing rupe. Bocah Galek karo bocah Tulungagung. Yo, generasi penerus Paguyuban Tiban untuk melestarikan yaitu budaya kita, budaya dari kota Tulungagung. Omahku. Bonggole Pak, bonggol ujung. Nah, padha lungguhan kekuyonan karo aku. Ayo, ayo padha anyare. Yen kelingan lelakonku jamane nalika ing pamulangan, aku duwe kanca putri ayu. Ayu. Ayu lahir lan batine. Yo ditata Pak Pani. Sering dolan nang omahku perlune mung sinau bebarengan, suwe-suwe aku tresno mergo ayu lahir lan batine. Iki lho wong Tulungagung karo wong Galek. Nanging tuwa Oh, dari Blitar, oke. Blitar dari Jalu Matang. Dan Kang Mas Bakti dari sumpah tresno lahir lan Bapak Topo. Jalaran Ora apa-apa, meh susi. Wayang lawas iki. Omah-omah Iki wayang anyar iki. Dari Besole, Jawa Ratiban dari Besole. Eh, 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 eh. Ya, Udus. Emang udus iki. Urung kok. Eh. Ah. Ya. Ono. Eh, eh, Yo. eh, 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 eh. Eh. Ono. Ya. Ini. Ya, inilah jawara-jawara dari Kota Blitar dan Tulungagung yang memakai topi helm-helm pada depan kami patung dari Purwodo Karyo. Persatuan dari Sawetar. Jadi Jalu Mampang. Yo, Yo. yo. Kita kena dong. Hey. Iya. Awas. Padane iki. Nyoh lempeng. Nyoh bodo. Nyoh geger. Ubud. Ora apa-apa. Sriyuning mustika tuban laku tresna lan kabaya bakti mireng marang boyo kang wis prasa anandur. Lagi Bapak Sutikno dari Jatan Grayito kang rinata kadyang pribadi wirat moyo putira sira lawi Purwodo Karyo. Tuban Kang Mas Pagi perjabatan sekali Jalu Sriwani putrane Blitar Wangsa pati nalikane uni kaduka ing madya deprang aku lawan Iya. Mohon perhatian kepada Bapak Pati TNI dari Kota Trenggalek. Katresnane Ratmoyo dinapite nirara triyune senajan kasanira. Mohon perhatian kepada Bapak Parno dari Trenggalek, Bapak Parno TNI. Nah, diarahkan untuk naik ke atas panggung untuk rolling wasit. Sekali lagi kepada Bapak Parno As untuk naik ke atas panggung untuk rolling wasit menggantikan Bapak Ketut. Dan saya minta dari perwakilan dari Kota Blitar untuk naik ke atas panggung untuk menggantikan yaitu Mbah Akelik Ayo. Iya, ora kena to. Negro. Ora jadi. Ayo. Ya, kami mohon Kang Mas Rego dengan Bapak Pani untuk menggantikan Bapak Ketut dan Kamili untuk rolling wasit. Iki lho Bapak Sutikno selaku pimpinan dari Blitar Barat. Jago ganas iki. Edi iki selaku pengurus Paguyuban Blitar Jaya Bapak Sutikno. Oh. Kalian Mbah Rebo. Ayo kek Bu. Podo jagone. Hei, Dadi hei. kembang. Duwe-duwean iki, duwe-duwean. Yo. Dasar sulit ing warung. Terus Kinati Kakang kalau cokro irono Kelisa karakati. Salaman masuk dulu. Tansa anglam-lami. Iki matur suwun Bapak Ketut, matur suwun. Setuhu mring garwa.